Bathara Gula. Wes suminten gawe dua ya apa-apa ning alun kowe tinimbang sumintene kae wis toh ayo. Den Mas, iki Den Mas Broto kok Gusti kok seneng karo Den Mas Broto kaya ngono kuwi to. Adyan to rupane jijiki ning aku senenge tenanan lho karo iki. Senenge wong seneng ki ora mandang elek karo bagusnya ning sing penting di kamu sak kelimah kuwi mau nyocok atiku suminten. Lah pripun tekang Mas? Kowe mau tresno senadyan rupane jijiki. Asem iki. Lah panjenengan menika Aku nek ra ning kene wis muni asu iki mau. Mboten angsa lho. Aku ra wani mergo iki ning paguron. Lah ning jenengan sampun mungal muni. Amo tak setip. Kok ana kewan seragam? Iki kewan opo? Den Mas Broto. Kok ana kirik njek? Den Mas. Loh, Heh. Den Mas. kirik apa munyuk to iki? Oh, aku pengen budak. Sopo sing bengak-bengok iki mau? Den Mas Broto. Aku kangen lho Kang Mas. Ya nek kowe entuk-entukan kapan iki? Kok yo dicandakono dhewe iki. Kowe iki ngopo? tak kon nenget ben raidan lho. Ya iya. Ayo Tin. Ganti kowe Tin. Ya. Wah, sik diundang sing medeni-medeni. Ya ora kok. Ora anggere yakin ra apa. Ya yakin ra apa-apa. Iki Tak tawarke Den. piye? Dites, aku saiki duwe sinden pinter ngethoprak sok nek kowe duwe contong ki tok lebokke gawe. Oh ya, tak tese. Nah, ora apa-apa. Pinter ku wong ngetoprak. Kenapa? Hah? Ketoprak napa? Ketoprak contong. Enggak, aku contonge kaya ngono kok. Ya nek ra gelem kowe nek nggon aku ngangsu. Puasa-asa. Ngasuh nggo ngedusi jenengan apa? Lah, kancamu ki mesti kowe sing ngajan-ajani. Ha ora. Mesti kowe. Aku ki meneng wae kok. Ketoke kok yo langsung saut ning kono. Lah ya wong cerdas kok. Lah kan ngopo nek ngasuh ki nggo ngopo? Ngedusi si ono. Si ana panjenengan. Aku kerep kok dipapuri. Ya wis ngene wae lah nggo adile nggo adus bareng kowe lan aku ning beda nggone. Ngono. Gelem Ning ana tembusane. Ngono. Tembusan nggo ngopo? Nggo adus bareng. Rasa ndak langsung sat banyune malah. Kok iso? Aku nyemplung hop entek kok. Aku boyo. Nggih. Ayo dites ketoprakan. Dites. Ayo kowe sutradara ketoprak. Sing pemaine kowe apa? Wah, aku apa-apa gelem pemain gelem aku nonton ya tak medun. Aku manut wae. Aku sutradarane. Lho, aku sutradarane kok. Oh, ngatur-ngatur to kowe. Lah aku dadi apa? Kowe Den Mas Broto. Aku Broto iki Suminten. Apik. Elisa. Abdine loro. Aku abdi. Elisa karo Seono. Kowe melu Rano liyane piye brotone iki? Hah? Rano liyane Wis anane ya kuwi kok. Liyane kuwi TKT ra seneng guang dalan. Kowe aja nonton praenan. Lah ya nek jenenge gandrung ki ya ngemetke raine, nek raine jijiki ngono. Ayo ra entuk nesu. Kowe iki mau ngunek-unekke aku sak karepe, saiki dunekke tatin kok nesu. Lah ya ki. Ketoke sinden sakmene iki wis kompak melu kono kabeh. Lah ya ora trimo no nek juragane diunekke ya ora trimo. Modar ora kowe. Iya ora. Wong sing bendinane ngene dhuwit kono ya arep dinyek terus. Ndara kula aturi sabar, Ndara. Oh sike. Dodong melati. Burung wiwit. Ora iki jare wiwit, iki Sa. pirang dina ora ganti. Apa? Nganti kluwis kaya ngono. Iki Jenenge- menyesuaikan keadaan. Dagelan kondang kok jarike kluwis. Lha aku ki merakyat sih. Oh, kayak- Awor wong melarat ketok melarat, pawor wong sugih tetep ketok melarat. Ngono kuwi aku kuwi. Nuwun para miyarsa. Giaran ketoprak mendho gandeng Jawa pun undur malam Minggu. Ayo saiki malam Minggu. Niki malam Minggu. Lah ya saiki. Wah aku ya lho kuwi. Sing penting ki yakin to, Mas. Ya. Pun wiwit dereng. Kok siki aku engko sing ngumumke aku. Oh, nggih, nggih. Sutradara Pranata Cara. Tak pupuran sik ning jero. Tatin Gandrung Den Mas Broto. Engko nek apik sesuk nek ketoprakan dijak lho ya. Ya, tak jae. Oh. Ning kowe rasa melu le dijak iki wae. Kowe tak jak paling ora tak dapuk dadi level.
Level piye? Kotak sik dinyak-nyak wong akeh kuwi lho. Maksudnya aku dadi nyak-nyakan ngono piye? Wah gegermu ki yo sak meja tenan dadi. Oh, ngono. Iya, tunggu pembalasanku ya. Nggih. Aku lek gandrung iki matane ditutup ya. Apa? Lah jijik. Rasa lek ditutup kono wae dadi njlungup ben kono. Nek jenenge gandrung kan kudu matke ngene iki lho. Nah, carane ngene iki lho. Lah ya. Malah ya. Ngene bae. Kowe sing gandrung, sik ngonokke kuwi Elisa. Ra iso to diwakili. Elisa ro Oh, kene sing demok Elisa. Ya. Ra gelem. Oh, kok ora gelem ki piye to? Mbok ya dilegani. Arek sewengi wae kok ya. Wis pokoke tok anggap nek Din, kowe iki tok anggap nek bagus. Bagus. Ngono wae kowe. Iya. Kowe mbayangke sapa lah ngono terserah. Ya kowe mbayangno aku. Iya saya Aku tak bayangke Jelly wae. Kire. Padake kire kowe dek. Apa lho kok dituthuk? Untung ana gelungane nek ora gagar otak aku. Otakmu ana ning kono apa? Otakmu ning dengkul kok. Ora otakmu. Nah, sing bagus Den, sing bagus. Ya ya. Bambangan. Nah, iya. Yes. Tuduk. Bismillah ya. Tuduk. Arep nandi? Nuwun para miyarsa atur pasugatan ketoprak Mataram dalu punika paguyuban ketoprak musike Keplok. paguyuban ketoprak Mataram mrongos budaya Mrongos budaya. Ompong budaya wae. iya kanthi dapukan petilan suminten kalian Den Mas Subroto suminten katindaken nyitati lestarian Dayani Den Mas Broto katindaken Susilo menapa tegesipun Susilo Piye to ki? Susilo Den Bagus Ngarso wondene emban katindaken Elisa Orkarus Alaso emban kalih abdi katindaken dening Syekh Ono Almarhum. Gila. Nyecep kowe ku kok. Sugeng midhangetaken. Tok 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 tok. Sakjroning aku mlasak-mlasak ana ing alas. Kok ana kewan seragam. Iki kewan opo? Den Mas Broto. Kok ana kirik njek? Den Mas. Loh, Den Mas. kirik apa munyuk to iki? Oh, aku pengen budak. Sopo sing bengak-bengok iki mau? Den Mas Broto. Aku kangen lho Kang Mas. Ya nek kowe entuk-entukan kapan iki? Kok yo dicandhakono dhewe iki? Kowe iki ngopo? Tak kon nenget ben raidan lho. Sareh ndara. Kok on sareh iki ngapa? Aku ora ngapa-ngapa kon sareh lho. Radong kowe iki yo. Kowe. Oh, sik suminten sik endi iki mau? Suminten sing Niki. Tati. Kono? Tatin. Niki kula Sik kene abdine. Ah, Iki sumirah. ana abdi yayan mrono mau ngapa? Aku sengenono kuwi abdi tenin. Abdi cenanangan kowe. Apa cicilan? Aku ki Den Mas Broto. Aku Desmas Sehono. Aku Seno Nugroho. Aku Sehono Nugroho. Wis gak wis lah do mulih penontone kok. Kowe iki sapa kok banjur bengak-bengok kaya Masuk ngono? panjenengan ora kenal karo aku to Kang Mas? Tapuk wae. Kowe iki ora nyebai, anakku dadi korbane kok iki. Yo sore. Tapuk-tapuk. Piyong iki piye to kok iki Den Mas ora kenal karo aku Sing iki piye sareng, ngono lho. sing sareng.
banget lho karo jenenge Mas Broto iki aku kangen Ya kudu diungkapke rasane. Basane aja basa Indonesia. Ya iki aku soal bar sinau sekolah luar negeri dari roto lali nggih ampun nesu. Iki piye mbok dielingke iki? Piye dielingke? Aku suminten ngono. Patat itu pecah patat. Lah iki saya ora adong le omongan ki lho. Dadi ngene ya Suminten ora kok aku jeneng. Dudu aku Suminten deh. Pokoke Sumintene kowe wae liyane aku wegah aku. Sumintene niki Wis, Ben. niki ndara kula. Wes Suminten gawe dua ya ora apa-apa ning alun kowe tinimbang Sumintene kae wis toh ayo. Den Mas, Iki Den Mas Broto kok Gusti kok Ya, seneng karo kasih Den Mas karo Broto basa ngono. kaya ngono ya kuwi iki to. nadyan to rupane jijiki ning aku senenge tenanan lho karo iki. Jenenge wong seneng ki ora mandang elek karo baguse ning Sing penting Pangan di rasane. kamu sak penting kelimah kuwi rasane. mau nyocok atiku Suminten. Lah pripun tekang Mas? Kowe mau tresno senadyan rupane jijiki. Asem iki. Lah panjenengan menika Aku nek ra ning kene wis muni asu ki mau. mboten angsa lho. Ora wani mergo iki ning paguron. Lah ning jenengan sampun mungal muni. Amo tak setip. Mbok ampun ngenten niku to Lah menapa wong kowe jenengan ya niku kebangetan. Piyayi baguse kaya ngene kok. Waduh. Kowe kok ketoke seri to kowe? piye? Sese, kowe jane ngopo? Kowe pengen dadi Den Mas Broto? Ora. Aku bagus banget wetengku terus makruwek karo munggah Bali. Asam lambung kuwi. Den Mas mbok langgati to aku sithik wae wis. Ngene ya Suminten. Piye? Pripun Kang Mas? Ora jeneng umuk. Heeh. Ning yen wanita ming sak kaya kowe kuwi. Sak kaya aku. Sing pasuryane lagake kaya ngono kuwi nek ming 3000 ana sing kedanan karo aku. Lah banjur jenengan nggih purun. 3000 picak kabeh. Kowe iki pambyawara ra entuk omong. Nadyan to 3000 ning ora ana sing kaya aku mesti. Pancen ora ana sing bobote padha kowe. Lah yo iki dijajal sing bobote kaya ngene dijajal ngono lho. Ya saya awake dhewe nang mburi pengin aku. Kaya doyan karo elekan kaya ngono aku yo Iya, toh. piye ngono lho. Ora omong. Kecewa aku udah di abdimu. Lagi aku jane ya wegah ming terpaksa ya aku ya piye. Ngene sa. Kan nuthuk ben meneh. Ampun Ya, ngaten to Kang Mas, mbok ampun kasar-kasar kalian wanita nika. Suminten. Kula. Ora teges aku dasar marang kowe. Ning pancen sliramu kuwi kebangetan. Lah kok kebangetan keng. Ing ngatasé aku Raden Subot putra Adipati. Lho saking mantepe iki ra ngenter aku cara. Nek muni Subroto, ya untune dilebokke sike. Subroto, ora Suboto. Iki Suboto ngeprok kowe iki apa piye? Cara RRI mbiyen ngono kuwi mburine iki ra krono to. Oh, iya. Dadi menawa yen aku iki minangka Raden Subroto ku pancen kuwi ora pantes yen Kang Marx. Panjenengan nika ngendikan apa kemu to Mas?